Gih, sebisa malih matur nuwun Bapak Abu sesak keluarga. Wes titip sepeda diparingi sarapan. Gih, pendekat terpen. Gih, kali Pak Kades, Pak Agung gih. Matur nuwun Bapak Kades. Gih, matur nuwun panjenengan Bapak Kades. Ki berkat elemen panjenengan Bapak Komandan Bapak Suparno Ayai Ninda Sugeng Dalu Sugeng Meja katakan matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kasun kalih kades Telmang niki. Ki wingi mudhisaken. Mudhisaken ngapunten nggih. Niki penghormatan kalih Bapak Kasun Drapan. Bapak Kasun Drapan niku menghormati. Pun. Cek. Ayo. Tok. Lakunis tunggu yuara kalau
Ah mantun niki mangke jebongane Gunung Lebak. Mantun Lebak mangke rebungan Pak. Angkat. Lemah monggo. Tandae tandae. Nang to le nang jaluk tandae. Ayo sindiri sindiri monggo. Niki dagangan kula. Buat satu lagi, Pak Topa, Pak Bendi, Mas Siti, Pak Indro, Pak Soleh, Pak Desi, Pak Irman, Pak Dodi. Monggo, ingkang sampun katibalan, kula aturi ingkang jumeneng. Ayo do, ayo do, ayo do. Nih, sindirin, nah, ayo toh, dir. Pun, Pak Dodi, Pak Irman, Pak Desi. Pak Soleh, Pak Indro, Man Siti, Pak Pendi, Pak Topa. Ayo duk. Jaluk ini mau. Ser. Ayo tuh duk, nangat duk. Nih, ini loh. Nah, ya kita nangat duk, ya Allah. Gawe go tanda dhewe kabeh. Thank you.
Lali janjine wolu-wolu perawan geraman. Lali janjine wolu-wolu
perawat Desa Graman. Yo, masih bersama Margo Laras dan juga Heri Wijaya Salma Multimedia. Bapak Kemendan, Bapak Suparno, Ayah Dinda, sugeng midhangetaken. Aku sujud
Woy Batik Grandul Yang dundure Jepulane Mok-mok dul Suwe Suwe Dong-dong Cerang Yang kuwi Cakrimanku Ora ake batanganmu kuwi opo Rasane kaya wong tedan nan jempet dak mas tutu nongko biyen aja dak rawani kondo neng apa sirene lunga ninggal oleh ra kondo kondo saben dino omah atiku bingung kadung tresno gak wani nembung rasane kaya wong bingung wangi-wangi banyune sabun tak rewangi adus kungkum tresno kura bakal alon tak ente Gih, niki wau mejo kalih sampur jaipong ingkang terakhir. Gih, kulo namung dherekaken konco-konco panitia. Gih, konco-konco panitia. Nah, niki mejo kalih hanya 8 orang. Sak meniko langsung mejo 3. Ngoten lho. Sak dereng. Gerojokan Banyuwangi, Joko Tingkir, Bojone Loro. Yeah, matur sewanun, matur panjenengan Bapak Abu, ingkang kagungan geraman, Bapak Ibu Abu, keluarga, matur sewanun Pak Abu. Oke, buat kata lupan panjenengan Bapak Komandan, Bapak
matur nuwun ayah Dinda. Halo Pak Agus, semangat nagap blok lu nato jelas kok om Banjar kok. Ninggalan nama
sirahmu metera bisa turu ngantem ngerasno bukan demaku mikir apa duwe mikir no belajar nyone saiki Ceko, tanggal 6 likur.